Kene Mbah Mas cah iki wengi-wengi. Turun jaba neh ora. Kepisuk ra mara ya aku. Wow. Wow. Big me. Ada Pak Jihad. Ketok. Ket mang Pak Jihad? Heeh. Heeh. Ngomong. Kok kono sampean? Heeh. Awan mau ngechat. Enggak. Ma bengi enggak. Urai? Pangan kacang goreng timake. Enggak. Enggak rene aku. Apa omongnya masak Mbok Enggak, aku enggak rene kok. wong mulite blasah tak isuk aku nyapu. nampar kono. Sapa? Bayu paling. Oh iya bae. Bayu paling, Mbah. Mbok lek Bayu karo kancane enek wonge lemu barang. Sampean turu nang jero. Aku turun nang jero ae. Dengareni. Mau yo ora tak ayo apa mau turu wae omong. Lah sampean turu kene mah bengi. Hah? Tekone mau ya. Oh. Lah dengareni kok turu nang jero bisane lek ben menit mulih turun jaba. Wis adem aja kok jingkong itu tas obong to. Si Rai iki rambuté wis arang-arang. Jere dicokot dijingkong mlenting-mlenting ngono mah lho. Turun nang Ora jero. di rambut. Ya tak omongi mun jingklong tok kok ning jaba ae. Jane asline Mbak Meni balik rene ae. Wong nyang kono ya ora duwe gono gini. Heeh. Beh, tenan. Ki omah ki Dulu kene. Somben aku balik rewang. Loh, somben balik rewang. Rewang. Rono. Akhirnya balik Balik rene. rono. Oh, rewang piye? Akhirnya balik rene. Balik rene terus ae. Hah? Balik rene terus ae. Balik rene terus lho piye pitike lho bokok kabeh. Pitike digawa rene. Ah, kuwi pas iki. Si kene ae terus. Wis kadung kena kadung kena dendame Kang anu. Kang kanduran. Kandoran. Lho biyen Mbah Mah iki lho sing ngakal kon rapi. Lah iya. Engko ben ngetutne rene. Sing ngakal Mbah Mah kuwi senenono Mbah Mah. Ben diseneni iki. Ya Biyen kadung omah-omah ya ora iso lho kok balik rene. Nah, kono butuh aku ngurone awak kok. tamongi. Bek Uni. Stres sing aneh Mbah Mah kuwi. Bek Uni. Tamongi. Nah, krungu. Kancane rapi. Eh. Kadung kena parat iki. Rapi dhewe sampe rapi dhewe sampe ngono lho kok ya anu. Tamongi. Lho ora krungu. Eh. Engko lek mau tinggal rene, ngetutne rene. Engko lek cinta ora ngetutne rene. Ayo. Wayahe kan yo. Ora nang kene ndak rasano. Lah kono kan iso numpak motor, iso rena-rene. Lah sampean ra iso numpak motor. Kates Calon jana ora ora. Ah wes. Wes kates yo enak ning omah. Iya, kono ya. jangan ora dipangan ora dibuat. Ini kadang kena gendil sama diman nih. Lah ning kono ewang-ewang aja nemen-nemen. Dan awake kan lemu. Nyantai ae. Sarepe rewang ayo. Heeh. Ya hidup-hidup
Jombang Srewang. Golek dulur, Mbok. Nusane jare. Ngene awaknya ngono. Biyen lowemu malih kuru. Ya waktu Heeh. waktune iki janten. Padahal ning baon ora tau mulih. Heeh. Gek yo mlaku. Heeh. Kene kono ya ora malah lemu. Heeh. Pikirane iki nganu tenang ayem. Tenang, ayem. Ya ora ngerti yang kalau waktu Tanduran jagung. ya nelongso tenan. Nang kono wis engko ewang-ewang nandur sik golekne ramban. Engko lek nek wong urut ya sik dinyangi. Dadi pikirane kayak masakne semrawut. Iki meh mbok pajeki iki. Wis dipajeki. Wah, Wis dipajeki. mati ki aku. Entak pira? Mbak mana ke 10, Saiki? 11. Saiki pira iki? Wes iki urungnya. Wayahe iki. Payahe. Ono wis ono. Kowe nak tau karo pojokan iki. Nah, aku nek pira lho kae. Tau karo pojokan iki manis mejo. Enggak. Oh iki meng kemis ya. Kemis. Kemis rene mbek menik lek kemis. Lah kemis rene nganu gorengne kopi. Kopi. Oh. Nggih. Wis goreng kopi Pak Menik. Wis nggilingne kopi. Hah? Wis nggilingne kopi mong. Napa? Wis nggilingne kopi. Wis. Kopi wis. Jagone. Biasane krungu lho, rada Wis sakmono. digilingne kopine. Wes di blender mangok. Oh. Kok dengarene rada banter iki. Ketak-ketak. Giling. Heeh. Lah ya di blender. Oh, di blender. Anu atos kok kopi. Hah? Kopi ki atos gampang amoh blendermu. Blendere gampang amoh atos. Titik-titik lek kakean macet. Ora kuat. Dino di blender kok gak. Marane dinane tekon aku. Ya kok nganu ora nyelip ning kene ngono lho. Perang-perang anu ya tak blender. Titik-titik ae. Titik-titik ae. Heeh, ora kabehnya lho kebekan malah ra kena. Lah ya Dikirim. Mesane jane. Setengah emosi yo. Nadane omongan iki. Oh, kesel meni emosi awane. Tinggi ora titik iki lho. Iki digane arek iki ora baca lho. Kan bayi ya ngomong kan titik. Lho kaya Lho. Latar kon dindi. Kalau blender kan titik nanti sih ngomong saiki ya kok bayi. Ndak jalur iki. Ya ora Cak apa. blender ya kabehne ora kena iki. Kelem ngono kekel iki. Mbak ya ayo.